dari kami woko keno. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Sat ganteng. Action. Sih ya. Đó, đánh đó. Đó, đi. Đánh đó. Đó. Pak, gue mau sini kayak suwi rambut. Đó. Kau yakin proasi? Proasi. Proasi. Caras. Mana ini? Contoh sama contoh. Oke. Action. Oh, rencana kok bentuk kayu ngono. Pak no. Aku gunane kabeh. Kanyang penjoko. Pak no. Jenenge Riyo nang ndi gone kudu gawe klambi anyar. Dingin lencer. Iya ora? Dino rungokno kuping patah. Wong lencer ora kudu oleh sanjangan anyar ngono ora. Sing penting hatimu ikhlas lahir dan batin. Riyo itu tujuannya kan yo bersilaturahmi, saling memaafkan nang tangga teparo, yo nanggone kanca-kanca. Dadi ora mandang sandanganmu anyar, apa sandanganmu kaya wong Bambung ora. Lah Pak Non dhisik iki sandang 5 sekel tak gawe sampe 5 riyo. Yo ora apa-apa yo elek wong loro iki. Toh kowe. Coba aku kok kesto cair nduk. Stop. Sampai ketemu dhisik. Sing kuwasa loro. Nah, bahwa kalian semua itu tergolong manusia-manusia yang sering menciptakan dosa. Sing kuwasa ya roh, nak lakumu asli bejat, lakumu ra enak, lakumu kaya asu roh le. Nanging ning dina becik iki, kok kowe gelem njaluk sepura karo wong sing tau mbok larani, njaluk sepura karo wong sing wis tau mbok zalimi, panggah dilebur dosamu. Terus itu manusia air. Ini masalah banyak yang Dadi wong iki lak salah kudu gelem ngedohi salah. Kaya sipate Pakno iki lho contonen. Barang siapa yang mau mengakui kesalahannya, justru itu menunjukkan bahwa dia adalah punya jiwa yang mulia. Ora kok terus ego-egonan ngono kuwi. Royokan bener, keliru kuwi. Ya ora? Ya, wis mulai dengan kalimat. Wong lencer kuwi yo ora kok kudu gawe sanjangan anyar. Sing penting niatmu tulus njaluk sepuro. Wis mulai kata-kata. Makanya Ngomong sakit perak bro. ora iki aku ngomong tutup lah. Aku nek salah. Cekak itu.
tutor mlakune tutornya mlakune cewek. Heeh. Ndi? Dang tutorial mlakune begegek tutorial. Tutorial mlakune begegek piye, Dang? Tutorial mlakune begegek piye? Galino pelak kowe. Rawarana no. Tutorial. Tutorial. Pak No. Tutorial mlakune begegek. Pak Galin. Wah, lha kok Dar. Tutorial mlakune. Tutorial. Aku pengen beda mayu betiko lho. Mayune ngono lho. Kowe piye? Kowe piye? Kurang. Kowe piye? Mlakune begegek, Dang. Ah, iya. Pak No warna noneh to Pak No. Ini kan dulu. Gila Pak No pakarnya. Manis. Paknya dicum nih, saya dicum. Ayo, Mbak, pindah balik. Rame lur syutingnya. Kok rame ya syutingnya hari ini? Galino santunan. Itu wong yang kono kabeh. Sore ini Dara. Ada rewel syuting deh. Mas pikir Mas. Zero lah. Gak bilang syuting deh Zero. Ada kayak syuting lagi gitu. Ya Allah. Seragam. Sumpah. Ya Allah radio aturan lah Zero. Sampai aja sama Karara ya Allah. Zero. Ya ini. Apa bet dari bet? Zero. Zero. Kok zero balik zero. Zero. Ya Allah Ra, Zero lo. Versi apa? Enak zero maca. Zero. Saya tangge kacamata beda juga. Zero. Nggih, Mas. Oh, gawe lar padekanmu apa ngono lho kok iso Ya kan maca. adegannya mulai sholat id to. Oh, ngono. Ya kan mesti maca zero. Oh, Zero. Ya wis ae. Semangat wis pokoke. Ya Allah, hari ini kamu kok cantik sekali. Ya karena aku baru pulang sholat id. Alhamdulillah. Cantik, masya Allah. Tabarakallah. Tinggal satu. Tinggal satu. Kapan punya suami? Betul sekali. Kapan ya? Tolong didoakan kita pemirsa semuanya ya. Mohon maaf. Minal aidin isur. Mohon maaf lahir dan batin. Waalaikumsalam. Zero pulang sholat id loh. Zero 2, kamu Zero 1, Zero 2 pulang sholat id. Ya Allah, ya Allah. Cantik tabarakallah, masya Allah.
berkah barokah, Amin. mungkin rezekinya lancar dan berlipat ganda. Muga caca sehat kabeh. Amin, amin ya Allah, amin ya Lancar Allah, rezeki. amin, Ya. amin ya Allah, nggih. Alhamdulillah. Amin ya Allah. Yang penting bersyukur. Bersyukur, tetap bersyukur, amin, nggih. Sip, mantap. Assalamualaikum. Salam.